Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Lili Inayatul Mutaina NPM 14 Prodi PGSD, dosen pangampu Ibu Kalih Istiningsih. Kula badhe nyekar tembang Mejil laras pelok pathet barang, sugeng midhangetaken. Titilarasipun lulu monam nam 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 monempi molu mopi monam monempi monam lurororo luropi nempi rolu ropi pi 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 rolu lu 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 nempi roro rolu pinem. Cakepanipun pomo kaki padha dipun eling ing pitutur ingong sira uga satriya arane kadu anteng jatmika ing budi ruruh sarta asis samuparangipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.